doke baju garis siji toleh jahit nak jahit toleh jahit di kuntul jari banyak doke baju garis siji panase ning alon-alon iupe ning kulon omah ayune ora kemiyo mubate wong omah-omah jari banyak doke pacel garis siji nak jahit jatuh jeji betul jari banyak doke pacel garis siji abang-abang kendera londo wedang sidik kubur aye lambi abang ketanda mata wadah kubur kegelap duit Kontol jari banyak doke patel garis siji Tol jari nak jahit jatuh jeji Kontol jari banyak doke patel garis siji Abang-abang kendera londo wedang sidik kubur mayit kami abang aku tondo moto wadah bubur kegelek duit tol jari nak jahit jatuh jari banyak doke pacel garis siji tol jari nak jahit jatuh jeji betul doke banyak doke pacel garis siji ya Imak Rahma kenalan sih kenalan ora saka ngarep po hei saka ngarep jajal saka kono tak gameli dhewe oh iya kenalan sih sing mburi iki beda dhewe sing mburi mie mas mie iki ketuane montolan ndi iki ketuane montolan ndi yo Markonah kuwi demi Tidar bener cek nopo ayo disapan dhisik iki wargane iya ndi ketuane montolan ndi nopo ora muni po gobekku lak muni aku izin karo mamaku asli izin karo mamaku cek ora ketok mas ayo disapan dhisik nggih ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon masyarakat turunan nggih. Nggih. Napa? Kon apa iki, Mas? Oh, acara supitan. Sapa sing disupiti? Aku. Lehan. Aku sing disupiti. Alah. Nggonamu wis tau kok, Dot. Ngawur wae cocote. Cek. Weh, ora gawe-gawe ngono kuwi. Gen bedot ki belang. Ninggal KTP ya lali aku. Heeh, urung bayar e. Ngawur wae. Jo. Cedak atri aku iki kok. Kae, Dik. Cek. Wis siji. Wih, ana mie siji. Mie. Jo. Mak. Nyel. kowe kok yo melu-melu aku lho mak aku mie Mie gudulmu kuwi. Nggih, tepangaken nami kula kene iki do apal ora aku we. Binatang tamune saka Tidar ya. Kae meniki kon salin kon mancing ngono jare. Jare kowe mbone Tidar, mbone kethek kuwi to? Heeh. Lah berarti iki kethek-kethek kabeh kuwi. Ya. Najan kethek kowe ya doyan kok dadak. Wah, ngosok ngarani. Nggih, nak udzubillah tadi. Apa? iki geragas kok Alah, wong sing gragas iki kowe kok. Nek wawane cen hoo. ojo banter-banter to Nak dumadi tinggal bojo. Wong mau ning mburi kekep-kekepan ngono kok edian kok. saru lho ojo koyo Emang ngono kuwi iki. ah
Mengin-menginnya aku, Mas. Ora kepenak aku. Dat. Ditinggal bojone malah sangek karo aku jajal. Kan ditugoni mbokne jare. Jare disereni mbokne, jare di mbokne sing endi. Makku gek jagung aku ora kepenak. Syukur. Di mbokne. Ndi mbokne. Ora tak jedaki. Isen aku. Oh, ngopo? Ora apa. Ora kepenak. Lah aku ya tak sowan mara tuwa. Mau moro tungkak ora moro tuwa iki. Ayo. Ora isen. Nggih, tepangaken nami kula Rahma. Kuwi ndek bengi, ndek awan sapa? Rahmanto. Tukang ngletraki Kok wong. medeni. Kowe tau tak kletak to kowe iki? Ora usah sok ngarani. Alah. Nak udzubillahi min dzalik. Alah, Aku ya kowe bener kok kowe memang ngeri pokok men. Wis cocok gawe-gawe ngono kuwi, Mas. Ora kowe bener. Bener. Iki lanang ora wedok ora kok ora pokro kok ngene rupane. Lapor. Alah kowe ning cungkup kok. Ndak ana wedok berbulu nang dinodo iki. Ulune kandel-kandel to, keriting. Aku ora ono. Sapa? Jengki. Lah ana busine tiliki. Kowekmu barangnya sih ana busine. Alah wong biar mau emut kok dadakan ngomong. Astagfirullahaladzim. Apa? Emut permen kok. Ya rek nopo? Ya dijogeke sik wae, tak delok. Jare iki jogete apa lah? Monolan anyar jare. Oh. Yo lagune Apa? apa? Ora montolan, monolan. Wah, kuwi. Nggih. Lagune apa? Ya terserah kowe sing Iya. kowe ket rene kon Sampun apa? paripurna piye? Kowe kon rene kon Nonton. apa? Hah? Kon nonton. Oh. Nek nonton Bali wae lah kowe. Oh iya Mas sik bar iki. Yo siap wis. Kowe jare isin. Mergono kowe, Mak. Wis dikoko. Jancuk ki apa? Gancuk ki basane apik. Hadap muka gerak. Ayo pro konco ngawaruwono rukune Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 gaji lamun kuwasa ayo pro kanca ngaweruwono rukune Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa. Mak kuwi disiapke kuwi mak ora karuan le baris. Siapke sik. Sing endi? Sing genah le madhep. Nek ra jejeg tak growoli kabeh. Wani kok. Ayo Dot, terus ke meneh. Apa? Njaluk apa? Robi iku. Rabi iku. Apa? Rabi iku. Jalan-jalan. Apa Nang Mas? endi? Oh, lagune mlaku. Maku. Warunge dibuka. Warunge dibuka, aja dibuka lho kuwi lho warung. Ayo Mas.
warunge dibuka Ya. ditoto sendok cangkire Sendok cangkire panas kebul-kebul nyampleng tenan wedang rondene Potong remang-remang manis-manis pelayane sender lenga potra sing dipikir ora iso gawa semane bakule gawe bingung atiku iri ane adu jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye ora piye-piye sender lenga potra sing dipikir jebule mbok rondo hey warunge dibuka ditato sendok cangkire Sendok cangkire panas kebul-kebul nyamlang tenan simbok rondone Kok rondane potong remang-remang manis-manis pelayane senter lengo potro tiwas ngesir ora bisa nggawa lirikane bakule gawe mriyang awakku esekane adu lara atiku iki piye iki piye iki piye ora piye-piye lenga patra sing dipikir satine Jo. mbok rondo wes Matuk wes Tak ingus aku dari kene ya malah. lekas gak lekas kok wis Kowe nek wis arep bayaran apa ora? Oh, ya wis bali Wong, wae. jajal kenal ke. Aduh, Jan. Nanda urung oke sing kenal karo kowe. Kenal ke sik urung ket mau urung ngerti jenenganmu. Ada jeneng e. Ora ndek jeneng kok piye. Metu saka watu ora ndek jeneng iki. Papringan ngono lho. Sajote. Jajal kenal ke sik. Wong urung kerja kok wis ngombang-ngombe we. sing akur wong loro iki jan rakur Kakang adik sing aku. heeh kaya kucing karo apa Mas Tom and Jerry. oh teman jari Kucing karo kiri, aku kucinge. Kuwi kirike. terima pura gitu kayak gini Wan. Jane nang kene kono apa? Kok ora ngerti. Ya ora jarene wae takon kowe kok jarene. Aku yo mumet e. Mumet ya padha. Oke kancane nek mumet. Tabahe apa, Pak? Kenal ke sik, kowe sapa saka ngendi? Matine kapan? Mati lampu maksude. Oh. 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 Mau. Siap, Grak. Yo. Omeng ngono. Yo siap ki wis. Lagune apa jajal? Yo wajib ngain. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Sik urung adep-adepan. Adep-adepan gerak. Komandan klepone meneng wae kok. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Yo lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. wajib
Piye Dek iki, Dek? Kowe ora oleh nanas, kowe Dek biasane kowe oleh nanas. Apa? Kasabri rak priri. Apa? Marama ke dono kono apa? Njaluk apa? Jaluk apa? Jaluk Markona. Hah? Jaluk Markona kae. Ah, engko nek Markona. Kuwi lho Wawan dudu aku. Kuwi Wawan jaluk Markona. Yo, wajibke pisane yo. Sing digawe sing ndi to asline? Wong terone sing digawe sing ndi? Sing supitan anake. Kok ora ketok lho, Jan. Mbok ning tengah apa piye kok malah Jan. Oh, dadi Jan. Endi sing digawe? Kayak salin. Oh, Mas. Salin apa Mas? Gendelen. Wah, Jan. Sing digawe. Sing digawe. Wis bubuk. Ah ya urung bobok masa yamene bobok. Ya aku wae tak sing bubuk. Wah, Jan. Mbok ning tengah apa piye kok malah Jan. Yo. Wajibene Mas. Ngomong. Wawan. Jenengane Wawan kita Mas Wawan Usman. Nang ndi? Mbok ya ngomong kok Aku ning kepiye kene. ngono lho Jan. Wakil apa kepiye ngono lho Jan. Mesake Mas, nggo gendelen. Oh, gendelen Mas. Kok jeger pitik lho Mas. kan isa semene Mas. Yo kuwi ngerubah bentuk. Maune jamur terucuk. Isa semene kan ya urung Jan. Ya ampun. Saiki dari jamur barat. Jamur Jepang Mas. Astagfirullahaladzim. Yo Mas, siapke Mas. Yo, siap gerak. Depan. Ayo mae. Iya, Irfani. Ning cungkup. Yo. Ayo mangkat. Iya, Irfani ronce kembang. Wangine mubiar gemilang. Aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang, kembange mubiar gumilang. Aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah ingkang sakeca urip sira ning alam donya. Kowe kuwi ora kena semaya. Ya Irfani ronce kembang, wangine mubiar gumilang. Aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang, wangine mubiar gemilang. Aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah ingkang sakeca urip sira ning alam donya. Kowe kuwi ora kena semaya. Cumi. Apa? Istilah MB Laskar Rimba, cumi. Mesti kuwi. Rene nang tengah kene. Yo melu joget mriki ngajeng niku. Jane mak karo Mas Tolip aku jan cocok banget lho iki. Nggih niku kan mriki mawon Pak kon joget. Lah nggih jan kok ya ora macak. Jane ora macak ki tetep lucu lho. Mas Tolip ki jan. Mas Tolip dito Mas Tolip jan. Mambengi angga, Des. Tuaku lah. Mbok kon mau kan cocok nek dadi montolan kan cocok karo aku. Aku kuru, kayak wetenge gede. Endi Mas Tolip? Nah, iki Yo joget ke yo. Ayo Mas Request Tolip. nopo, Pak? Ya, ngono kuwi. Len dadi kok sik. Kok sik nang dadi kok sik. Request nopo niku? Request apa? Request apa? Lagune request nopo? Oh, jare request ayang-ayang Mas. Aduh, mboten saged Mas. Oh.
Ya sing iso. Cumi-cumi. Cumi-cumi. Jarene Dadi wong atiku Ke tengah ki pasien. nalikane pisanan ketemu Pisanan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu Rintan siang-siang dalu Jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu Tumetes sing kalbu Leruyai segara datan bisa runtuhke hatiku iyo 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 suwe anggonku nganteni liwunge atiku anto jampi iya kadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni Sabtopan ditaratu Meng sliramu Dadya sisianku Dadya sisihanku Mungkin Gusti nglilani Tresnaku bakal ginawa mati Iyo goyange dong mak Yuk Kinorban jiwa raga ngumbah rasa tumetes sing kalbu Tumetes sing kalbu ler goyai sekara datan bisa ngluluke atiku Jo Wena deh ento jambi Senajan ati sawiji Nadyan abot tak lakoni Yo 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 Sabto bandino ratu Rengas liramu Tadyo ing siseku Mugi Gusti nglilani tresnoku bakal kinawa pati Iki ming nuruti wong siji iki. Nuruti mau ngakune meni sekarimba ngono. Kayak. Jan, kayak. Kapake kuwi Mas. Oh lho mampu. Jodone kuwi karo Mimi lan Mintuna. Biasane ngono kuwi. Apa? Yo, Mafa Iladran. Siap kese. Yo. Siap, gerak. Wah, ngeri. Jajal dek lanang. Ora iso endot aku. Lanang wedok yang ngene iki panggah ngene iki. Siap gerak. Nek wedok ngono kuwi lho. Siap, gerak. Lemah letih lesu. Lesu. Siap, gerak. Goblok. Hadap muka gerak. Ada depan wong, Mafa Oh, Iladran. ada depan. Aku Iya. ora omong nih. Ora tak briefing nih mau kok. Alah wong kowe briefing ya mah beda maneng kamar kok. Ngawur meneh. Mbok sing digawe mbok tulung. Mbok kon pidato sithik apa piye kok malah njuk meneng-menengan ki njuk. Aduh, Jon. Oh, wedi karo kae lho, Mas. Ya Allah. Mak mosok-mosok ning ngarep ning cungkup mak ya isin aku wis. Ya aja kaya ngono to mak, engko wae wis gampang wis. Wis teko tak kodengku, oke?
Mafailatun mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. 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 Yo, sak wajib neh. Hadap muka gerak. Hadap muka. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Si dedok ngantuk. Dan nyiksa sing nyanyi tenan. Juli. Daya pamreksa sampun sami kelo. Bali. Sami umbo-umbo. Tukang dalu sugeng mirsani. Kesenian monologan tojaran kepang. Rame titane anggone peperangan. Amadho ake raja ana penangsang. Ra ono sing kalah, ora ono sing menang. Prajurit kabeh padha tetunjangan. Sedaya pamreksa sampun sami kelo. Kula sakanca sami ngombo-ombo. Tukang dalu sugeng mirsani. Kesenian monologan tojaran kepang. Rame tritane anggone peperangan. Amadho ake raja arya penangsang. Ra ono sing kalah, ora ono sing menang. Prajurit kabeh padha tetunjangan. Slomrat kempol ngumpong. Kendang yala ketipong ngembang. Punang loro selendro slomrat belok. Jaran kepang nyungklang merake ngikel. Macan mangap magap. Bocah ganong kalian impah. Wus cocok kagungan reok. Prasaja gawe gembira. Tawang mangupapane gunung lawu. Katakan pariwisata. Dina minggu muda-mudi asen sonjo. Balik kambang ombang-ombang.
maka krocokan sewu jejel riel kang padha lumaku jawel cinawil karo mesem guyu kempeng tawang angu indah mas aja diplerai mas aja dipoyoi karep njaluk asami tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden timuran mengko keri ing jaman moyo sing eling yo iku budaya pancene bener kandhamu. Yo. Oke. Ning sisih kidul tanah Jawa kumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kulung kumulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunar uga nang samake rangger dewa bisa nyaksekake nyi rara kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul nyi rara kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul yo say yo Bali yo oh dadi kok guyu-guyu to man Ile dadi kena setan demit ngendi kuwi sing kira aku manan demit ya minggir Zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir nagarane goyang Zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir nagarane goyang yo yo say
Yo. Semenika wekdal sampun dalu. Monggo dilongi. Tasih kalih Bapak. Yo Markona. Dilongi. Yo sak bengi yo sak bengi dilongi.